Apa kowe ora ngerti? Lalakon lagi wae kang dumadi ana ing Praja Sulbi jajane. Wonten menapa to Kang Mas? Kula mboten mangertos Kang Mas. Mula nggonku nemoni iki bakal ndak paling priksa perkara lalapan kang lagi wae dumadi ana ing Praja Sulbi. Oh nggih Kang Mas. Mula ketemu kakak. Nggih Kang Mas. Ayo dambari rada dijunjung. Nah, nek rembugan iki rak nek upama caket rak cetrok. Nggih, nggih Kang. Lehmu nampa rembugku iki cetrok. Aku tak ngendika, Nggih. kowe aja kaget. Nggih. Lan aja cuwatimu. Kowe ora ngerti to pun Kakang iki wis keladuk yuswa. Nggih Kang Mas. Upama digambarake srengenge aku wis gumlewang mangula. Dadi wis mangsane pun Kakang iki lereh ke Prabon. Nggih. Saiki aku tak mundhut prisa. Sapa sing kira-kira pantes nglintir ke Praboning pun Kakang? Sing pantes jumeneng pengayoman ana ing kraton Sulbi. Nggih, mboten sanes namung putra to Kang Mas. Monggo putramu rak isih loro. Darumaya, Daruwati. Nggih. Jadi sing pantes gumanti nggonku jumeneng pengayoman kuwi putramu Darumaya. pinter. Nggih Kang Mas. Ayo bojone sapa? Lah, nggih mila menika. Tak jenenge rak jumiyem to. Mula ora kleru. Mboten. Pun Kakang mundhut garwa karo slirmaku ora kleru diate. Nggih. Kula ngene ya. Rene pun Kakang iki rumangsa wis keladut Druswa. Aku mau rak nari putramu Darumaya. Nggih. Supaya takon Sumadya tata-tata ndak lintiri ke Praboning kraton Sulbi. Nggih Kang Mas laras menika. Nanging dhewe iki puguh. Ora gelem. Pawadane muni dudu wanange Darumaya. Ya bener pancen nek dinalarno pancen bener ature Darmarma sebab putra sing mijil ora Damarmaya. Nggih. Kan saiki jumeneng aji ana ing pengging. Pancen bener sawetara ature Darumaya kuwi bener. Nanging nek gandeng Damarmaya wis jumeneng aji ning pengging ya sapa meneh yen ora putramu si Darumaya. Darumaya nggih. Nah, saking gempunge atinipun Kakang Ngatipun Kakang iki lak duka. Duka terus pundi Kang Mas? Duka karo putramu. Ora duka karo kowe iku ora. Wong ayu-ayu dukane ya maneman ya to. Nggih, Kang Mas. Lah kalian kan putra nggih duka menika. Mergo dhewe iki wangkep. Ora gelem tak lintir ke Prabon kuwi mau. Oh. Saking gemeng atiku bakal tak taman pusaka dhewe ninggalke kraton Sulbi. Oh, mekaten dados menika sampun kesanaten. Nah, ya kowe malah kadang enom Daruwati sisan lunga. Aduh. Mergo saking tresnane arep ditinggal kadange tuwa, dia iki kelayu. Lajeng kados pundi Kang Mas? Nah, ya ngene. Menika salajengipun menika lho panjenengan menika lho Kang Mas. Pun Kakang ora sing ndika. Kowe aja kaget, aja getun. Barang wis lakon. Mula ngene. Nggonku nemoni sliramu iki pun Kakang bakal nuntut pamit. Aku bakal kowe pepadang. Meminta sing Bathara muga-muga kraton Sulbi tansah kinayoman dening Gusti Kang Agung. Luwih tentrem atimu, aku bakal ngamandita golek pepadang minangka panebusing luputku. Ya. Lah sakit. Janipun nggih mboten mengaten to Kang Mas. Nanging kados pundi melih yen namung nderekaken
Kemawon Kang Mas ngatos-atos. Tak jaluk ngilangi atimu, ngirah pantes kowe tansah nenuwun. Ana sari Gusti Kang Agung. Muga-muga praja Sulubi tansah ayem tentrem winuwung dening Gusti Kang Agung. Inggih Kang Mas. Wis. Nderekaken nggih Kang Mas ngatos-atos. Kowe kok wis melu ngumpul kula wong saka kampung gawean. Inggih Kang Mas. Sedaya pademelan sampun kula rampungaken Kang Mas. Upama aku ngarani apa, ngundut apa, ora bakal kujiwa. Mboten Kang Mas. Ya. Dandang gedhes. Injih kula Rama. Lah kowe kok ya wis melu ngumpul apa karo biyo. Rampung kok gawean. Sedaya pedamelan ingkang kula ayahi menika sampun rampung Rama. Ya ngono kuwi sing tak kan. Injih. Jalaran ngene. Kowe mbiyen dek cilik kuwi tak kempit, tak indit, tak dulang kautaman. Injih. Pamretku. Kowe sesuk nek wis dewasa kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Aku karo biyungmu sing tak karepe ngono. Syukur bage ya kowe iso munjung dodo tok marang wong tuwa. Lah Mila kula namung nyendikani menapa ingkang Rama dawuhaken dhateng kula saha anggenipun Rama nggula wentah dhateng kula ugi kula istakaken menapa dawuh panjenengan sedaya kula istakaken. yo marem atiku. Anak sapa rak ngono to? Nggih putra panjenengan to Kang Mas. Kula ugi ngraosaken marem Kang Mas. Nah, dasare dandang gendhes ki aku rupane sudah bagus. Dadak Injih Kang Mas. mbangun miturut marang wong tuwa. Sawah sing dibungso kae tok. Ileki po. Sampun menika Kaya wau wis arep panen. sampun sami kemungkul kepara malah sampun sami kuning meh Wah, sekedap malih sampun badhe panen lho. lah ngopeni ya apik. Injih saben enjing mesti kula tuweni kula lepe ngagem toya ingkang cekap. Lah kaya sing kowe tandisa kaya tak tanduri ana terong, ana lombok. Amargi ingkang wetan dusun menika rak saben tegalan. Mila menawi pun tanemi pantun tentu mboten sae. Mila kula tanemi wonten terong, wonten lombok, wonten kacang lan sak panunggalanipun Rama. Syukur yang ngono ku sing tak Injih. karepke. Dadi awake dhewe iki sak kulawarga iki paman ora kurang. Injih. Apa meneh sandang, rak ya ngono to yen. Injih Kang Mas leres. Lan kowe gandeng putraku.
Kowe kuwi minangka tetungguling para wiranom. Kowe kudu iso tinulada marang kabeh para nom-noman. Inggih Rama. Kula ugi sinau gegladen olah kanuragan. Sedaya para nem-neman wonten ing dusun mriki sami Tangkuban Prau. wonten ing dusun Tangkuban Prau mriki sami gegladen olah kanuragan. Ing mbok bilih sak mangkenipun saged kangge pados pedamelan para nem-neman mriki Rama. Yang iku sing tak kandhani. Inggih. Dadi kowe kejaba iso ditulat dengan para wiranom, kowe iso ngandhani. Ada Inggih. dadi bocah nom-nom kuwi besok uripe meng padha mulya. Ngono. Leres. Aku kuwi biyen nalika sik melu wong tuwa, nderek wong tuwa. Mulya bab tunggalku yo akeh. Inggih. Tunggalku akeh nek wis dadi paringi dhewe-dhewe marang yang sepuh. Ya, Inggih. aku diparingi nang Tangkuban Prau. Adikku diparingi nang Sulbi. Inggih. Adikku Rabil ki rak ning Tengking. Ya. Ning wong telu-telu ning tunggal wong tau dosa. Ya. Ngaten. Rukun banget. Sebab ngugemi dawuhe Rama. Rukun kuwi gawe sing dosa. Ngelele. Nggih mila kasinggihan lho. Lungguh sing prayoga. Inggih. Iya. Ora paling ta kowe? Mboten Rama. Menika Adi Darmoyo. Kene. Rake maju le. Rake maju. Inggih. Kok janur gunung. Kowe tekan Tangkuban Prau. Slamet to? Nggih, panjenenganipun Siwa Dewa Kusuma. Wilujeng Swah. Rak yo selamat to lakumu Adi Darmoyo. Iya, Kamas. Tegaku Ana ing dusun Tangkuban Prau. iya bunga krungu wangsulanmu kaya Aku pengen takon. Inggih. Kados pundi? Kowe tekan Tangkuban Prau kuwi saka pribadimu. Apa kowe diutus ramamu? Nggih. Panji kula piyambak. Kok panci? Tegaku ana ing nggih. Sowan kula utawi dugi Tangkuban Prau niki awit rikala semanten apa diutus ramamu? janipun ngaten. Kula menika badhipun wisuda gantos keprabon wonten Kunti. Wah, nek nggon kowe arep wisuda ning Sulbi iki nalika semono bapakmu wis tau kandha marang aku. Gandeng kakangmu si Damarmaya ki wis nang Pengging. Lah Sulbi bakal diparingke kowe. Pancen lek kandha aku wis sawetara lho. Nanging nyuwun pakunten Siwa. Kula mboten dereng wantun lan kula mboten purun estunipun. Kok ora gelem jalaran? Amargi ingkang dipun sepuh menika Kamas Damarmaya. Namung gandeng Kamas Damarmaya sampun jumeneng nata wonten ing Pengging menika dados
kula ingkang dipun badhe jumeneng. Iya, heeh. Kok dadi kowe ora gelem Kuwi wis jalan satrep, Adi. Yen sliramu kang bakal gumanti Noto ana ing ana ing Sulbi. ana iso di Kuwi wis satrep. Jalaran sliramu putrane Paman Prabu dipo. Dipa kang mijil kakung. Ramangka Kang Masmu wis jumeneng nata ana ing pengging. Ra nggih ngaten to? Bener, bener. Mantir minta Kang. Estunipun tetlok uga boten purun badhe dipun jumenengaken ratu wonten ing Sulbi menika. Lajeng ngeten. Mila Rama duka lajeng lulus dhuwur menika. Terus Lajeng kula mlajar dugi wonten ing Tangkuban Prabu Kiji. Pramila golek pengayoman nang gone Pak Mukti. kula pados pengayoman dhateng Siwa Dewa Kesu. Lah wong arep dijumenengke nata kok ora gelem. Wah, menika awrat to. Siwa. Abote nggon ndi? Abote nggon ndi? Kowe wis cukup yuswa. Kejaba cukup yuswa, kowe wis pikirane wis iso mikirke negara ing Sulbi. Nanging tasih ajih badhe jumeneng menika. Lajeng kados pundi kula? Ramamu duka. Nggih, Nganti nguluh curiga, Nggih. kowe arep kuwi bener. Bener ramamu. Nek duka iki. Lah ndur sapa sing aku mandi? Mongko ramamu wis cukup yuswane. Wis gelem minterke keprabon marang putrane. Kuwi nek ora wong apik-apik ya wong ora iso. Ngono lho. Nanging kados pundi ya Siwa Dewa Kesu? Kula tetep dereng purun. Ya. Iki aku yo ngomong. Tegese omong yo karo ngandani. Ngene. Sawetara. Kowe mesti njaluk ikut marang Pak D ta. Injih, pramila ngaten. Sawetara kowe cuma ndok ana ing Tangkuban Prabu. Sawetara karo mengko dipikir, dirembuk. Injih. Nah, sesuk nek kowe wis cetha-cetha kuat nggawe gambar ing Sulbi, sesuk kowe kondur ning Sulbi. Sawetara kowe tumandha ning Tangkuban Prabu. Tentremno pikirmu. Injih, Pak. Wis ngono, kowe gelem to tumandha ning Injih, purun. Nah, Injih, purun. nek wis saiki kono. Kowe karo Kang Masmu. Kang Mas gandeng gendis. Karo Iya. Dadi. Adi Dharma. Ayo. Saiki awake dhewe cumondhok ana ing. Ya karo Ayo. Injih. ngomong sawah ben ngerti sawah.